Ayut. Ya mari aja kene dite. Mari iki sampean mau wis kemujanan opo kok dikaki ya. Oh dikaki. Dikae masukin lah ke kemujanan iki sampean. Jajan opo? Lah sampean saiki kok gak tau ngerongi aku. Oh wis. Aku mari babu, mari gering. Oh mari gering. Kone rumah sakit adik ngalih. Ya Allah, tapi gak kena corona no. Ora piye to wong aku sok ora maskeran kok. Lah ora maskeran wae pakai masker biar gak corona. Pendek konone kan tunggal sama masker guntangku. Ya. Dikenane yo guntangku. Harus dipakai to. Kan di kono kulone mbok mung tekon tak tekon merong ae. Aku lek tuku masker yo kebobuan. Lek kudu tuku karo masker dibayar pira bedino. Lah yo sak wae. Masker ki yo lek ngupai itu lek wong pegawai dagang ngene. Itu lho, ngelibat. Oh, ya, ini orang pakai masker. Ini duitnya yang nyapu. Oh, berarti, oh bener lah, dulu ini lekin sih. Ini lekin? Ini warga lho, Mas. Warga lho? Gak orang paham aku, Bek. Aku orang paham. Ya, pernah piye lho, Bek? Ya Pak Jono ki bapake Mbak Rut. Tapi kan beda karo Gin. Boke. Boke iki Mbak Jono kuwi Mbak Rut. Lek Mbak Ponisi pian dhe anak Pak Ponisi karo Pak bojone Pak Karni kuwi adike kuwi adike kuwi. Lah terus Pak Ponisi ki guru karo bojone wong kapan tok kelas. Lah ibune kuwi muhayi. Ndra yo wiwi. Lah wiwi iki putih kok ngono. Wah, jenengan wong tenan. Oh, arep mbok ayu nek koyo ngono lho, Mas. Ayu. Sampe datang temen blak. Masuk kok bareng ayu to, Pak Nur. Oleh sulih iki tuwek. Heeh, lak terus lanange loro kan apa tunggal iki. Kuwi sulih yo wis ra tau. Sak ngene iki emperan ngene iki tak ngidul ngidul ngetan ngono. Sak emper sitok ngene iki lho, kurang. Dan iki. Lah aku ki ra tau ngono. Ngono kok ceritane. Aku malah ora paham belas lho. Nek wiwi iki sedulure lek gin. Guru ya kuwi. Lah iya. Ibuke jenenge Nini Anjune, ngendrek-ngendrek tempe aku biyen apa pun. Tenang jenenge Pak Mun. Pak Mun iki ndelalah ya.